Ya Allah, mana sih rek? Wingi lho penak regresi kowe. Sok madem ngono, mana pas tepak renang iku. Piur ombak kau pede berpak wo. Cawer rek. Anakku ya apa yo? Wis mangan ta durung mau ya. Wingi mangan opo? Pirang dino rek tinggal. Apa wis mana sih teriknya matahari ini? Wah, nang kono po iso dadi putih aku ya nang ngene awir mana wis tak peranane anakku ya. Kok tutupan? Masa kuncinya ketetang aku? Kuncinya kan kok kok arek. Ya pore keting iki. Tuh, nanti sih keting iki. Bu Sri, hai Bu Sri. Loh, siapa cak? Loh, gak kenal aku dah Bu Sri. Tambah cantik arek. Loh, siapa sih cak? Aku lo gak kenal sampean. Loh, aku koncone oblek Bu Sri. Ngomong-ngomong, oblek nanti Bu Sri. Walah kribo dah. Wis lek masalah oblek aku gak eruh Bu. Ngarep saya gak tau mulai. Loh, lek oblek gak tau mulai rabi mana Bu Sri? Ambek sapa cak Bu? Wong kono sing gelem kok. Loh, ambek aku Bu Sri. Ya, hehehe. Kok iso ae sampean iki. Wis lah, tak mlebu sik. Aku sik tas mulai cak Bu. Walah, ya sik ngono Bu Sri. Iya. Ngomong nandi keceng Bu Sri. Kate tak jak mabuk maneh kaya wingi. Loh, nglendur sampean iki. Mendem wong iki rek. Wong keceng sik cilik kok kate dijak mabuk-mabukan. Doalah. Sampean gak ngerti. Aku wingin tek akeh mbane sampean Bu Sri. Waduh, gak beres kumpul sampean iki. Tambah gede tambah dadi berandalan. Tak celuk isi keceng. Tambah gede tambah dadi arek harus bawah. Ceng, ceng. Metu ceng. Loh, wis mulai Bu gue. Lah Bu, oleh aku. Endi oleh-oleh? Ku lho kribo. Lapo golek kon. Oleh-oleh lopo gak ono oleh entek oleh tak pangan nang embong gasangu. Kon mari mendem-mendeman ya. Menapa? Oh, endi sak kribo? Duh, sak kribo rek golek ngarai molo ae. Wis engko ae aparan nambur ya Po. Disi oh. Tuh, aneh-aneh ae. Walah, ya wis ceng lek ngono ceng. Ene namburi lho cek lali lho ya. Si. Putri. Kon mendem-mendeman kon ya. Ngomong sing jujur kon. Cek cilik wae mendem-mendeman. Tinggal ibu deluk tok ngono gayamu koyo bapakmu. Temen yo apa? Saya tak dolen. Oh, mulai-mulai ngamuk-ngamuk etok. Kanggo oleh-oleh. Mulai ngamuk kayak garongan. Dolan. Kon wis mangan ta? Gampang mangan wis pining dolen. Aku saiki njak duwe ayo. Dolan. Wong ibu dorong mancik omah wis jaluki duwe. Kon niku kayak mendem-mendeman ya. Bosanane kon niku cilik kok. Agak Bu, aku iki kate goleki bejo, kepengin olahraga iki ben awake sehat terus sih. Olahraga apa? Wong kon nglenthuk ae kok. Terus kono dolen-dolen Mas. Ibu gak iso duwe. Kon niku pancet ae ibu durung mulai kok. Yo wis aku dolen sik. Ngono iku, salim sik. Yo, assalamualaikum ngono lho. Marek kok.
Saya gede tambah saya angel kandhanane. Ibu durung mulai wis tarik dhuwit. Pancet ae. Amun buang. Nandi bejo nang kene ka ono. Sering ngejak olahraga. Tapi kan arek mosok ngenteni maneh rek. Sarah seneng ngenteni-ngenteni ku. Apa wis dinteni kono diluk paling. Awe ae sih. Kayak kene. Sama cenang situ nandi jare iki sakjane. Nah, ono gak liwat plus ya. Mosok dhek metu tapi mau WA aku kok ngejak olahraga. Kan kawin ya HP mal keceblong banyu rek. Yo opo ngene iki? Kudu TF ibuku wae. Rusak yo opo keceng nang WA aku. Duh. Coba tak lebih maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Kene. Alhamdulillah wis kene. Tapi ae sih. Oh, kok keceng. Wayahe. Kaya nek keceng. Sing kalah gacoan. Marang sak ese. Sak udang rambutan, yo iku marang aku lek mari mulai turu enak marang balik gak ono masa kudu tuku manut cari keceng aku wis pondo raket ngene masa keceng gak pondo bal wis tak paranane wis baik iki arek ya yo ngono olahraga rek aku gak tau olahraga HP ku mari kecemplung got iya kegoyang banyu mang pas atus konje bareng makan sak WA nang situ yo iya biasa orang kaya kok sugi-sugi aku ya dhewe ya sugi bos ngarai kon kan ini kan kanak bale ya kon besok bondo bal padahal ngono lek kon kalah nengkon aku gacoan waduh saese yo gurung ono sih yo gurung bayaran iku engko jam birong kok wis bayar maneh bayaran mbak aku tapi kon bali endi ngendasmu dhisik lho males so nasku iki gawe noleh ngene gak apa-apa titik ae yo eman bolo iya aku sing arep mbak aku ya apa yo nang kene yo gawe bal apa kotak bunder lonjong seprapat nasmu kono seprapat gak ono nasi kucing males oh iya ambu telek ayo golek pisan ayo Nandi ada lori. Wong bentek. Rokok gari kita. Salah. Awa ya lek busri morek. Betul ini iki apa di ngerapi busri. Lembean. Ngandi warare itu terus teko ngene celak rokok ki bongko itu ini iki wah awam bro goreng apa ini iki gak oleh ngene iki ya bahaya gak boleh masih kecil kok wah berek di nomor boleh nomor 0000. Halo, Pri, ya apa iki Pri gak ada duit Pri? Apa sing didol Pri gawe? Iya gawe tuku nang geng babi hitam lho. Iya. Ya wis biasa ae rokok karo situ ya.
Tak tunggu di markas. Oke. Yo salah, gopo kon niku. Sopo sih, sopo sih? Arek wingi. Yo, rono aku mbek Ambon arek wingi. Oh, Yo, bos kribo gua. iya. Terus apa jebaran ya? Kak, kaploki wonge. Ngono gak mikir ngono sih. Jebaran sih lek arek awe-awe ngene iki. Salah ya rek ya. Iya. Jarene bos iku nek kan duwe ya apa diikut apa? Apa e? Dijebak ya. Iya. Dijebak apa tapi ya? Kon disintai meneng ae mesti. Iya, gatel yo. Sintai. Kono goblok marang ngomong. Goblok dhewe ngono lho. Jangan kawan sih aku kurang plek yang ngambil wong gue. Iya, kan aku sih. Itu masih kawan. Iku tak senggrang. Oh iya. Ya apa? Nyate jepak ya apa? Dijebak apa ya? Kono iki jopak teteng ngono barang keliru. Duh, tak kira iku sih wong aku nemu Tak buka mbek riba mbek keceng. Lu, lah bukan. ono. Kono Apa sih Pak? Iya, Udah bayar ya. Ya engko barang golek disintai. Tak. Ngono. Yo. Iya, barang tak gak. Separane wis. Kok dijebak yo. Ya jebak ya. Pokoknya engko ae dipikir aku meneng-meneng. Engko ambek kode-kode yo. Kode-kode. Sus. Po. Nasi. Wah, ya iki. Sep. Lep. Tahu. Oke. Banyak aku, ngono kamu enggak. Bos. Yo. Oke. Oke, Bos. Ya apa kabar? Sehat. Sehat Bri. Amamu cok goblok mana? Yo ngene pacaran sih Ayo. keren. Wis keren ditawi. Ya ngono keren yo. Sip, jadi preman sing. Oke, Bos. Aman. Oke. Janjel yo. Oke. Wae ngombe wae ae lho. Cek. Oh, enak iku yo. Situ. Ya Ada padha Pak duwe. ngono. Nah aku mau telepon jaluk duwe, ketemu. Udah dikaon. Ono iki lho. Piro? Benar hari kira wis gak iku ya gak. Oke. Ngono. Wah, cek goblok ngono. Ono duit ta? Aduh mengan Lah aku iya. bote Oh ya foto. Wah ya Kurang foto. iki. Foto kurangi. Mate lho ya, Man. Ono. Iya. Siapa? Kayak apa? Golekno ah. Ya apa carane? Kayak solusi aku. Cek iso oleh duit. Solusi Aku apa? ono, Po. Apa? Ngetel ginjal. Ya cek ginjal siapa? Ginjalmu apa anak kamu tak tol? Ya kudu ginjalku ya kudu ginjale Ambon pisan. Siapa Ya enak? kudu ginjalmu pisan. Siapa duluan? Ginjal kewan, gak payu, gak Arek cilik. enak iku. Biasane ku ya ono arek. Seliur-seliur naik ganggoan. Iku niar wi. Iya, Ya. iku arek. Yes, biasane arek culun karo apa-apa. Engko langsung iku ya. engko langsung kabeh. Wah. Ini lagi kap. Coba ya. Yo, terus mari menunggu sekapan. Ya, Bu. Yang enggak langsung ditol. Nak. Tapi hitam. Nerimo apa hitam iku? Wong iku masih ngono kabeh diterima. Ngedol moto ngedol apa diterima. Entar moto sapa? Wong tahu berarti yo. Loh. Aku ambek Tapi hitam? Ambon iki. Oh, Mbak. Ya setahun ngedol nak ngono. Oke. Tapi gak tahu ket wong aman. Enak iku. Iya. Terus Kok jam piro biasae? engko lek wis air. Pas ninggal langsung dikeno dhewe duweke. Barange ye. Lho, Oh, duweke iya, ya ambek barang barang. kan dijelarang masa Iya. barang to ambek duwe. benar. Sakno ampun gak gelem ngono ya ampun ya. Ngono iku. Ambon ae kon njupuk. Loh, ya cak aku bos dimanggil rumahane. Lah apa? Bo kribo aja. Oh, Bos. iya. Lah sing gede kok. Aja Bu. Aku terima keliru kabeh, Bu. Lah iya. Kon gelem aku keliru, tak joko ulune tok. Ayo kon. Wis mending kono wis engko tandani kene mbak Ambon. Ya ya tandani kok setoran Gantian kapan maneh mulo soro kon. Ya ya, kelateran kon Ayo, iku. mau aku toh. Wah.
Kon ngongkon aku ngono kon. Iya sih wong aku guys pondok ide, pondok berpikir. Kapan mana mau sorokon? Kon mosok jauh kata itu. Timbang mosok ngomong ambon salah kape ya. Maya ngono ambon saya delok ribu-ribu aku rek. Iya sih. Lapo bos? Bundakku iki loro lho tak. Raimu mendak. Oh. Ya wis sambil arek bisa liwat kok ah. Arek ke biasa jam setengah telu kali. Ya setengah telu. Ya saiki. Kabeh setengah telu ndang wis rono wis. Saiki. Iya, entar ono ganggoan singit anak yang arek biasa mulai dolen. Ini nambut talon ndelok ya aku kaplok ngono. Ramen sih. Set. Cus. Lagi Ngapa konflik? berhasil sih, kok lali ya kripus Indonesia. Oh iya ya. Iya. Padalan arek etan iki Iya, ada cilik sebenarnya aja. Kaca dari dolene ngulon terus gak tau ngetan. Ama. Ada kata balik ngono. Kenal mek Sri Busri dah. Tombelen. Oh, tak balik ini, Pak. Iya. Walah, Bapak kok kita sekarang ya. Rere balik arek benjut kabeh hantem wong ngono. Wong nak ngono yo kampus Indro ya. Koplo aja deh tolol kripik kucake nge. Macam pinter. Menang awak tok. Iya. Anu teh yo gak mandi. Itu bolong ya. Loh. Engko apa? Engko apa jenenge? Kan wae aku kan Maria kon Joko. Apa sih barang ngene-ngene lho. Yo iku ngene-ngene ya iku mau mbok Joko kon salah. Terus iki mari ngono kan nolong arek ya. Anggo wayamu. Wayamu golek gampang ngapung Joko iki Pak nyerok ora ya. Kok iso akeh kene gede bae. Coba. Angele wae iya. Iya apa maneh? Ngomong gribu mana po Joko iya. Iya, jelas. Kene karek mangan. Arek gak mangan. Apa sih apa? Oke. Iku sing ono blukuduk serok langsung. Serok. Iku sing bakar iki bisa. Ya kene karek mangan to. Karek dua beres. Seko. Oh arek bisa ngono atak seko nang omahe. Iya wes karek sore-sore ya. Yes, entene. Suwe kan arek liwat-liwat nih. Iya, pesen arek ngono. Tinggal ngomongan say golak rene-rene dhewe. Ambek jutri ya Didik. Entek kene lho karek sak crupit ngene. Kon iya sak entek. Tak wajin sik bos e. Bos. Halo. Aku kate order barang iki sampean. Tapi kono duwe iki bos. Iki aku rencana kate ngedol arek. Tapi sampean pilih nggak? Oke wis, Pak. Nanti aku merapat ke markas sampean. Oleh reset nanti yo. Sak. Iki gitu pergi apa yo? Iki oleh pergi. Boleh rek. Iku arek iku. Sopo iki awak rada serenteng-serenteng gak apa-apa. Awak rada serenteng gak apa-apa. Gampang lek iku. Oh, tidak. Lagi. Musuh aku langsung tak sumpek ngono lah kopi ngono. Apa iki? Oh. Tujuannya si ayah. Le apa karena le ajak main kita le. Pak Din loh, 24 jam engkau nggak ada di rumah sih. Rumahnya buat apa? Lebih baik ucup di sini aja, di sini. Biar rumah itu dijual, ucup dapat uang, bisa buat beli HP banyak. Pak Din kok 24 jam nggak pulang-pulang dari kemarin. Ucup aja, untung aja ucup gak laporan. Masa ditelepon apa? Oh iya ya Pak Din juga nggak ada HP, gimana ya? Cacain aja Pak D.
Siapa tahu di sini sama teman-temannya. Masih temannya baru, nggak tahu sih. Tak cari aja di sini. Biar main kita le, cocok. Ayo satu, dua. Masa di sana tak ikutin HP aja. Hey, halo. Loh, sampean kenal Pak De saya. Anak Pak De, Yang badannya besar. badannya besar, tangannya Gak jelas om ini. Emang mana kamu? Saya mau cari Pak De. Pak De, Iya. tak beliin es krim. Ya, mau Ucup lagi lapar ini. Ya, wis ayo kita. Kenalan aja dulu, Nah, kenalan. nama siapa? Ucup. Aku Bos Kribo. Ya. Bos, Bos Kribo. berarti banyak uangnya Oh, beliin. iya, ayo. Cak mau-maumu ya. Ya. Ya iki sesuai target. Ojo-ojo iki jarene April ya ampun. Main kita le. Ayo lah Iya, man, iya, iya, Ucup iya. ini pengen es krim. Es krim, Ma. Iya, Es krim, Ma. lapar Ucup ini. Es krim lo. Tolong! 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 Ucup mau diapain? Tolong! Tolong, Pak, tolong! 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 Pak, tolong! Ini dibeli! Mari. Parang apa, Bos? Aku mari nemu parang api ini. Ya. Specially wake embu kok sopo iki? Aduh, aman. Awo, kayak tambah-tambahan. Parang sing diko pelanggan mong go opo. Kayak spesial mong. Apa bos? Penting tuan bos. Bisa kayak bayar-bayar niku. Lek kono cuane iso tolak ae. Arek akan utang ngono. Tolong! Tolong! Bos, iki ya, oleh ya, ya. Tanggane sampe ndak mesreno. Barangnya bos, tuker. Ayo bos. Oh, cosi. Ayo bodyguard. Cekel nare aja sampai ujul. Mayan nih cuan nih. Cekel sehat nih. Ayo kayak tambah-tambahan, kayak pulaan mana iki ayo cek tambah suki. Ayo bodyguard cekel. Curan. Siap, bos. Tolong! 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 Yo, sip. Ih, barang nih. Tolong! Duit gini. Apa Swen? Barang bos. Ya iki bonusnya yo. Ayo ngombe. Sukses. Oh, oke gini. Lumayan yo. Tolong! Tolong! Ayo. Gan, jalan. Oke. Buka. Tolong! Halo. Pak De! Baik. Benan, ku Bos. Loh, lah yo. Kok sama Pak De sama Loh, Kok Pak Ya, apa De sih? sama ini? Oh, itu tadi itu dibawa sama wah penipu mau Bos. Bos Kayak De. apa, Bos? Nggak Lagi. salah namanya. Lu asal ngising kayak duit aku. Namanya Bos De itu tadi kalau nggak Wah, salah. beres Bos. Loh, ini di mana Pak De? Ah, kurang. Pak, iki Si, boleh? ojo. Ada mana Jangan. ojo Bos. Aku sekarang bayar lu. Piro mau Bos? Pakai. Bayaran aku Bos. Saya dibilang. Coba aja Pak De. Ojo, iki bosku kan. Loh, lah, yo. Bayaran aku. Ya udah coba aja yang nggak apa. Ucup nggak mau. Ya, apa ini? Kak, aku ini orang baik Pak, demo-demo. Lah, yo. Iki. Sis, ayo. Ini gimana? Aku Pak. Ayo, balik. Itu nggak jauh coba nggak jauh. Bisnis tae. Pak beres. Ayo, lanjut.
Banyak uang, banyak barang, banyak kita. Lumayan rek. Sak tuku LC, wah LC 5. Langsung berangkat. Aduh, cuk akhirnya rek. Ayo. Nyo, bayaranmu kabeh. Gendeng Ayo, hari ini, bos. sumpah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Ai, Ngapa nih? Hah? Ngapa nih? turu. Kon iki emang babat bapat. Oh, iki lho entuk siji. Kepegelan aku ngantuk. Aku mau ngimpi enak iku mau. Apa kon? Ngimpi aku dadi bos. Dekku akeh. Kon tak bayar-bayari. Yo, apa sih? Gak percaya kon. Ah, kan ana ibu pasti. Ono kon dadi anak buahku masalahnya. Loh, saiki aku wis oke. Lah apa udah anak bomu? Ya saiki kon dadi anak buahku wis ana wis, Cik. Ya kon ayo, kene. Lho ngene lho, dekmu iku kekno aku. Emo. Oh, enak mimpi gue kapan yo iso ngono. Nanti mimpi mau. Padahal apa kon kok iso ngono? Total ngene. Jim. Cok lakoni temen lo yo. Ora lakoni temen awas son. Duit bayarane pake. Tak peduli akeh. Kon tak bayar-bayar kon yo tak sek. Gilani kerja ngono. Penting apa? Duit, Bos. Bodoh berarti kon. Kalau Kon ngalah duit yang- segala cara kayak itu. Kon duit gak iso urip. Aku tahu ngomong apa kong. Ya apa? Cara sukses. Ya apa? Istri nikah. Kon gak iso ngopeni. Isi telu. Peta. Peda ya tasane. Pentol cok oraimu. Tak joli gak. Iya sih, tapi lu murah gak suwe sak dino rusak ono. Diketadani gak. Kak, Ya wis. masuk. Siapa yang salah? Kon. Wis ayo kono. Nah, ora ngono kuwi lho. Apa ke kabeh? Ngopi sik dah. Ayo, ngopi sik ayo. Jero, cek seger. Ayo. Ya wis. Karena butuh kopi lho. Cuma kayak aku. Oh iya. Ayo Nih, tak krungu. Kak krungu. Bojomu kayak aku. Lu kakak. Ayo to. Cepat bilawangi. Iki lho. Cuma apa? Pegel ngene iki. Cup. Aku lo tadi lo kok gak bisa kalah ya. Apa sing kalah Mang? Aku menang to, Bos. Ucup kalah berkali-kali. Kon kalah. Janjanmu gacuan. Nih. Iya, kan ngomong tuh mau. Loh, kan nggak bisa gimana belinya? Oh, Ucup gini aja. Ucup yang air putih, kamu yang kacauan sama es-tehnya gimana? Yo. Iki ae, aku kelas kon banyune pas. Ya, kita aja wes. Sembarang wis. Capek. Pegel ngene iki, Cup. Pengin balik. Aduh, seger ya. Cuma aku aja dulu loh. Apa? Misalnya kalau ada makanan makan dema. Loh Ya wis, ayo wis. lho. Ya, dema aku aja. Oh ya Pak, cuti pelepak, ucap Pak, itu kesayanganku Pak. Pak, saya cuti pelepak, bos. Iki anak iki ponakan kesayanganku Pak, saya cuti pelepak. Kom, Pak Kom. Loh, Pak D itu kenapa ya? Ngapain itu, Pak De? Pak jelas sih. Ngapain itu, Pak De? Iya. Lu cup. Kecurupan itu Pak De. Dibangunin aja ya. Ayo. Ngapain Pak D? Lapo. Pak D, minumin Pak D. Ayo tulisan iki. Tulisan iki ya, kasih. Kenapa Pak D tadi? Aku ngipi utuh rek. Lapo rek. Kenapa? Diculik iki bos kribo. Sopo Bos Krip? Bos siapa itu Pak D? Bos siapa Pak D? Kribo. Iya bos kribo lho. Aku karo, Jong. Isoran ku iku, waduh. Negesi. Karo. Loh, gimana bosnya itu? Rambutnya keriting.
Gak tahu aduh. Ini bos kripe keriting. Yo, pecari pojok keriting. Bos kripe. Ya oh, pecah ngecomi. Pakai apa aja, pakai apa aja. Kan bos juga nasi ini Kerukupan kan. ireng. Dek iki ini. Tahu aduh. Ono ono selendang. Ono selendang ini. Koncone iki lho. Preman arek yo. Caranya Ucup mang, kalau ada makanan di sini makan nggak apa-apa. Oh ya. Jajan makan. Mas mang, gua masak gua. Kak masak aku. Jajan makan aja. Kak masak. Jajan. Kak, Perjanjian nih mang itu. Ucup jajan. Suwe ini. Nah, yo, bos kripo. Aku ngipi kayak itu dikeruk kopi, ditol genjel. Tahu ya Ucup ini. Apa iku aku njauh aku mari ngipi ama kene njauh. Oh. Mangan iku jarine. Mang gak jarine Ucup iku kon mang. Kan aku ngenteni sih iki ya. Lek Ucup kalah. Kono Iku kayak jajan. kayak cacan. Enggak pasti enggak kayak Berarti gitu. kita kok Yo muli. kak ojo rek. Enggak kayak gitu. Siap bos aku jauh bos. Jauh. Jauh. Lawan pulang wes. Enak iki. Enak. Lawan pulang wes. Ini. Enak pol yo. Wes wes. Entek engko tamuku gerung retek kok. Njauh ambek ngipi. Iku. Dikek duit lurah. Ditabur-tabur nang ngene. Aku dikek duit, mari dikon mulai Ucup. Iku mari ngekei barang nak bos kribo sampe ngekei duit. Barang itu sabu. Narkoba, narkotika dan lain-lainnya. Ngene iku. Oh, Berarti aja. gitu ya Pak. Waduh. Yo, aku ingin tambah. Kon wingi aku rekon njogok barang ya, Wan. Kudu sing diwawan ku ambo. Ambo jarine iki mang. Ini lho. Pertama iku ngene. Bang apa sih Pak De? Meneng ayo. Karo kon mlebu Jup. Ayo mandi. Oh ya. Ayo nang Ayo, atus. mandi. Habis deh. Enak. Mandi dulu nak. Bareng ambek aku kok balik ya. Ayo. Ojo, arek kok Wis lah wis. Anani. Sana. Balik yo. Nggak terima tamu, baunya nggak enak. Habis keringet tuh nih. Rambutmu lu delok. iya. Bagus ya. Rambutmu kok ngene ya? Ya bagus sih. Kon meniku sekolah kon iku. Arek. Libur panjang telah tiba. Libur panjang yuk, mari tahun baru iki ku bisa. Sampai tanggal 5. Nah iki wis aduh. Cup kon iku. Tambah arek urak ngene iki. Siapa sih tadi bos ibu itu? Ya sing nyolek kon iku. Gini aja dijelasin di kamar aja wis. Tak adus. Sopo pen cak? Aku lu gak kenal sampean pen sopo cak? Wala oblek oh cak. Kira mendem kira wong keceng ae sik cilik kok katene mabuk-mabukan. Gak waras sampean cak Bu. Oke. Oke bro. Loh. Abis cabut lah lucu. Lah lucu. Gatel ya aku mikir. Loh, lendur sampean iki. What? Mendem salah. Kena siapa guys? Waduh, gak beres kumpul sampean iki. Terus apa? Jane. Lah mengguyu Tak omongin lho. Gatel. Iki lho guyu, Cuk. Oh. Gua arek deh. Jangan beri nih klodo. Udah gajah menean. Gajah terbang lagi. Ya deh. Ayo lamanya. Iya. Ucup ini lapar mau main es krim. Mau lapar, es Iya, krim. itu es krimnya. Coba saya lihat sih. Iya. Ayo lamanya. Iya. Ayo cantik. Kayak gak guyu ay. Aja coba banter lagu 5. Ayo lamanya. Ucup ini pengen es krim. Es krim ah. Iya. Es krim. Iya. Enak iki rek.
Oh ya, oh. Cuk, kok mau dalek sak beras nang ini? Ya, aku jak. Lu ana gerung, Bang. Coba. Niat mesti cuk. Lo, aduan traveling saya, Cok. Ayo, ayo, ayo. Loh, ngapain Mbak Deko kayak gitu? Cuk. Gak ada copo lah pun. Kendo wes, kendo wes, kendo. Bersih bahaya lu. Cuk, mesti bayar menang. Oh, dal tras pilih. Oh, berarti kayak gitu. Kamu kok. Ya bagus. Ayo. Tadi tuh. Loh, kok- Balik kan bajingan. Lo seblok kok. Jangan lupa Like, Komen. share and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.